Dik, kenapa sih Dik? Lagi kok saiki kok kayak meneng-menenge mbak aku. Kenapa sih Dik aku jadi payah? Aku ndak delok kayak bapak mama plero delok kayak aku. Lah mau ngil aku nggak pernah kerja. Apa maksudnya sih? Please, tolong jelasin Dik. Buah manggis mas, buah pepaya, mangan pisang mas, buang kulitnya. Aku isin aduh mas karo mertua, duwe bojo ora gelem golek kerja. Enggak, bapakku gak kayak ngono kok. Mertuamu iku apik. Rasaku bapakmu ae kuli mau kerak plero pendelak pendele mbek aku. Kucing kurus mas, nangis sarmeja, duwe bojo mas, kok males kerja. Gawe sebel diusir karo mertua, mbak yo isin yo mas yo karo tetangga. Iku cek bapakmu yang ngomong aku kucing. Enak ae kucing ngomongi. Sopo coba le males kerja? Hah, aja sepele lah, aja sebelah mata mbek aku. Delok ae engko. Nah, aku terkenal. Nah, aku jadi artis. Sopo jak le sini? Kowe yang pasti yang bangga. Apa belum boleh njaluk tak kei? Aduh hati nelongso, duwe bojo mas kok males kerja. Saben dino kerjane ndopok nang warung. Nang warung iku golek inspirasi aku. Dhewe iso gawe lagu apik. Gak percaya kok Bang Emen kae. Bang Emen kan iso koyo gara-gara iku nyiptakno lagu. Aduh aku ra tahan, duwe bojo mas kok ringan tangan. Saben dino kerjane mabuk-mabukan, males kerja ra isin karo mertua. Ringan tangan apa? Ringan tangan rajin ya iya. Nak ringan tangan baplok kowe aku yang mau kene ning hamper ya aku wedi aku mbek polisi. Hah. Ojo ngono lah, Dik. Nek gak seneng ngomong. Ayo, nek gak seneng ngomong. Masa alasanmu ae. Ngomongke macem-macem, ayo. Buah manggis mas, buah pepaya, mangan pisang mas, buang kulitnya. Aku isin aduh mas karo mertua, duwe bojo ora gelem golek kerja. Saiki ling penting adik sabar. Bukannya abang males kerja, bukannya Kang Mas males kerja. Delok ae mengko, sabar ya, Dik. Sabar. Kucing kurus mas, nangis sarmeja, duwe bojo mas kok males kerja. Gawe sebel diusir karo mertua, mbak yo isin yo mas yo karo tetangga. Urip iku kan kita ling jalani. Aja dipikir dia omongin wong. Yang penting kita tetap alif you mbak aku. Seneng mbak aku. Kowe arek jadine mengko kan kita ling weruh. Syukuri ae lah Dik, saiki kita nemu ya apa. Yang penting happy Dik. Happy terus. Aduh hati nelongso, duwe bojo mas kok males kerja. Saben dino kerjane ndopok nang warung. Ya enggak duwe ning nang warung. Wong teh manis nang ngomong gak pernah digawekno. Ya tetep aja nang warung 1000 manis legi tenan rasane. Aduh aku ra tahan, duwe bojo mas kok ringan tangan. Saben dino kerjane mabuk-mabukan, males kerja ra isin karo mertua. Kucing kurus mas, nangis sarmeja, duwe bojo mas kok males kerja. Gawe sebel diusir karo mertua, mbak yo isin yo mas yo karo tetangga. Koyo ayam ae, koyo pitik ae diusir-usir. Enak ae bojo ngono napa? Arek ngusir yo secara hormat. Aku pun teko terhormat, disambut-sambut sampe tari-tarian pun nenek nyambut aku teko rene dadi menantune. Lah kok arek enak ae ngusir-usir aku yang